singa to. Oleh kowe kegelan atimu monggo silahkan. Sopo ta selake nggo karo ayune aku. Wis aku kaya ngomong aku ora maido lek dalem ya. Tak golek ora ngeran. Carane ngene iki to mesake Pak Gadel lho. Mas Wahyu mesake. Ora ngerti badhe segone Pagong. Iki kaya dolen to yo. Mas Wahyu bagus-bagus kok mripate cadok lho iki. Mesti dong apa kok Wahyu gelem? Apa ora salah jalan lho. Lah kok Pak ki. Kono tak bayar. Apa norok kok ngeten. Ya ampun. Kowe gula rasa sok cantik. Jatahe dhewe-dhewe kok. Ngapa gelange? Bunda sok gelang iki nggo aku. Oh, Bunda? Besok mobil itu buat kamu bang. Waduh. Kayak ini gila kayak ini. Gila kok digoreng tangan limis. Ini. Ayo Pri. Ayo Mbak Tantin.